Halo, selamat bertemu kembali di channel Ki Mantep Sudarsono dan Jungkung channel. Nggih. Pada kesempatan hari ini ada beberapa komentar dari netizen tentang istilah Cak Nun kemarin pas di 7 harian di Seno Nugroho. Terus kalau ingin itu yang tentang video kata komentar Pak D. Kok istilahnya kok tumbal ngoten niku lah. Niku nek miturut pemanggih Pak D kados pundi? Ini panjang jelas kathah ingkang sami napa nggih kupen dhateng kula nang ketaken ngendikanipun Cak Nun menawi Seno niku kadidine tumbal. Napa ngaten? Nggih. Saniki rembak babar tembung tumbal. Niku pancen nek penemune wong Jawa tumbal niku padha kali wadal. Wadal niku pitukon. Contone wadale wong golek pelarisan. Ana meneh sing pitukone wong napa nggih golek pesugihan. Jaman kuno kunane ngoten niku ngangge tumbal. Nek sing dingerteni wong Jawa. Nek kula pitados Cak Nun sanes niku sing dikersake. Najan dipun wastani tumbal. Ini bukan tumbal yang dimengerti oleh orang Jawa kaya dene wadal, kaya dene pitukon sanes niku. Terus kula kinten Cak Nun gadhahi pemanggih menawi anak kula sing Nugroho niku sanget anggenipun tresnani kaliyan ingkang kuwaos kaliyan Gusti Allah. Nah, namun kemawon Cak Nun gadhahi pemanggih menawi menika dipun wastani menika tunggal nggih. Monggo menika pikajengipun Cak Nun mesti boten tumbal yang arti sebenarnya dudu pitukon dudu wadal. Menawi kula sak ngertos kula Seno niku lumrah mawon. Mboten enten syarat-syarat bangsane perdukun. Sak ngerti kula, nek sak ngertos kula lho mbuh nek ben-ben nganggo ngono-ngono kula ora ngerti. Nek sak ngertos kula niku mboten. Seno niku berkarya. Karyane apik, cucut sabetane entuk. Iso nggarap yoja iso, sala iso. Ngeprak yoja apik, ngeprak sala ya apik. Dados Seno niku nuwun sewu. Anak murid kula sing mumpuni. Pun tahu kula jak mayang bareng ulang tahun KR. Jane sing ditanggap niku kula. Ning kula kepengin ajeng ngetokke Seno niku. Nganti Seno niku kula napa nggih? Kula tarik ayo Sen mayang bareng karo aku. Wah, kula mboten wantun, Pak. Wis kudu wani. Ngapa kok ora wani? Wah, kula mengke pripun? Lho kowe mayang sing apik. Nek kula ngejak kanca melih pripun, Pak? Sapa? Iku lek kaca pangendange bapak riyin niku. Oh iya, ora apa-apa wis. Wis sak kelir dalange telu. Ku sing kiwa engko kaca tengah aku, kanan kowe. Oh nggih, Pak, ngoten. Kula sedika. Nah, ya wis. Alhamdulillah sae dalu niku dadi pengalembono piyantun KR. Malah ditulis kali KR. Loh kenapa yang peduli dalang Jogja yang muda-muda kok malah Pak Mantep bukan dalang sepuh Jogja. 2 kali. Kula mayangaken Kabupaten Sleman. Sing ditangkap nggih kula. Seno kula jak melih. Ayo Sen mayang neh. Puji Pak yang Sleman Kabupaten. Niki kedanten kancane lho Pak. Wis kula tak kancani. Kula ngakon wondo. Wondone Mbah Gito. Di Suwondo niku mayang bar. Nggih apik. Terus wit niku Seno dedel. Ngaten laris anti kondang.
satu-satunya dalang Jogja niku sing teko Jawa Timur niku ming Sena. Sena Nugroho. Nggih. Terus saking larise Sena niku. Indonesia kelarisen tenan. Lirik mbok menawa mawon mboten ngupeni kalih awake. Monggo patokane nggih Mas, patokane. Wong dalan mesti kepengin payu. Nggih. Ya wong nanggap. Nek wis payu, engko mesti kepengin laris. Nek wis laris, niki mengke mempertahankan laris niku. Kira-kira iso awet apa ora? Laris iki mung sesasi rong sasi, bar laris terus lembek. Lah mboten gunane. Nah, engko nek wis iso mempertahankan larise, niku mengke mikir bab perkara kesehatan. Meminit kesehatan, ngopeni kesehatan raga piye. Lho sewu nek dalam kuno-kuno biyen ngomongnya kasar. Otot ki aja didoli karo cocot. Nek cangkem ki wae lah ngomong weng ragamu kuat ora kingko. Nah niku lho. Kula ngarani Sena niku kelarisen. Banyak kelarisen. Nganti lali mikir kalih ragane kesehatan. Kula mboten umum Mas. Kula niku laris bacutan niku 6 sasi. Leren mung 6 dina. Mung malem Selasa Legi weton kula. Nek kula iso ngitung, iso ngukur awak kula niki. Iku awakku ki kok piye ya? Niki sing ngerti mung sing nglakoni. Niki nek kula kandhakake bocah-bocah urung karuan nek cocok. Mboten lho. Wat kula wis semanten gek, bocah sing kula kandhani lebih hebat lagi saged mawon. Jadi kula biyen nek sabetan dar wong keplok ger pun kok leren. Leren, disenani guyon. Perlune apa nggo nglereni raga niki wae. Bangsa ngoten-ngoten niku tidak memanjakan kali penonton. Penonton digawe kurang, Mas. Nggih iki wah Pak mantep iki Baladewa kula buanase kaya ngono mung sedela. Ana tak gawe suwe ya semplok awakku. Bon. Sebabe no niku nggih nggo ngetokke karakterisi Baladewa. Baladewa mantep. Ayo celom rata jane to. Bar ku wis. Niku ngetokke karakter Baladewa. Iku Baladewa nganti mempeng era ilok-ilok. Bisa lu Baladewa malah tekle dhewe. Nah, ketoke Sena kurang mikir kene niku. Mbok menawa mawon mudah-mudahan saya salah nggih. Ning perkawis Sena sampun dumugi kala mangsanipun nggih sampun. Pun pestine nggih ngoten. Kula boten mestani tumbal sing nggadahi napa nggih pamanggih. Tumbal niku nggih niku sederek kula. Cak Nun. Ning mboten tumbal dalam arti sebenarnya tumbale wong golek pesugihan pelarisan sanes. Bukan itu maksudnya Cak Nun. Ngeten lho. Nggih mung istilah Cak Nun ngendika mawi tumbal. Nek kula mboten ngangge tumbal. Pancen sing ngono biasa-biasa mawon kok mangsa kula. Mun kula kandhani Sen, rasa golek copa japu apa. Ora usah golek pelarisan. Wayang kamu apik duitmu teko dhewe. Wis tak percaya. Wong duit iki wenang milih. Kaya ngono. Mula para kadang para sutresna budaya langkung-langkung nggih menika penggemaripun anak kula Swargi Sena Nugroho. Monggo nandonga mawon Mas. Donga mawon mugi-mugi gading pawukir Sena Saputra. Putu kula niku Catur Sena. Kare Gadang Prastya. Mbok
disengkuyung, Mas. Disengkuyung muga-muga ndang iso marisi kaya bapakne. Dadi generasi penerus kula warga Sena. Niku dadi nggih cinta sing ndadek-ndadekke. Nggih para penggemar panjenengan kabeh niku monggo disengkuyung. Mula kula wong sawansa matur. Aja fanatik karo dalang siji. Aku nera iki ora mboten sah ngaten. Pun kabeh dalang disengkuyung. Pecinta budaya. Mbok apik, mbok elek, sampean mbok seneng, mbok ora, ning sampeyan tetep nyengkuyung. Ayo. Wayang ben saya ngrembaka. Dalang ora mboten padha to, Mas, kepinterane. Iki ana sing lucune kaya Sena, ana sing sabetane kaya tiru kula plek enten, sing cakilane hebat iki anomane apik. Sak pitute niku mesti enten. Nah, napa nggih? Cacakan piyambak-piyambak. Terus iki sing kangge putu kula Gading Pamukir Sena Saputra. Wijole aja lali anune Mbah Mantep. Kowe dadi yo peneruse bapakmu. Mula diarani kowe kudu iso mikul dhuwur mendem jero. Kuwi sumpah anak nyang wong tuwa, nek sumpah wong tuwa nyang anak olah bapa kepradah. Kowe eneng ya, kowe eneng kowe disekolahke, terus kowe iki diajari mayang, kuwi ra saka swargi bapakmu sik. Lah kowe sisa kaya ngono kuwi, iki bapakmu wis ora ana. Lah saiki sumpah anak nyang wong tuwa piye? Mikul dhuwur mendem jero. Ora kok bapakmu mbok pikul dhuwur mbok pendem sing ora dudu kuwi. Kowe iso nglestarekke dadi generasi peneruse bapakmu Sena Nugroho. Ya. Dadi bapakmu kene ning alam langgeng kono. Nek weruh kowe pinter, bapakmu senenge ra karu-karuan. Najan to paribasane panggone iku ora kepenak. Nek roh anake iki dadi bocah hebat, atine kaya ning swarga mulya tenan. Nah, mula kowe sing iso njunjung ya iki, iso njunjung bapak. Terus Gading gadang cah loro bareng-bareng. Sinau bareng wis. Sekolah bareng padha pintere. Padha apike. Nah, perkara sing andum pangan, sing andum rezeki kuwi Gusti Allah. Wangsul malih kang para penggemar. Nggih Mas. Didongake mawon lari-lari niku. Supaya ndang iso marisi kaya kepinterane bapakne. Swargi Sena Nugroho. Lan dumateng kadang-kadang kula dalang Kaneman Ngayoja sinten kemawon. Iya Mas, saiki panjenengan berkarya sebaik mungkin, sebagus mungkin kula pasrah karo panjenengan. Yen sing budal teng Prancis kula wayang wis entuk penghargaan. Nggo sakniki napa nggih digarap bareng-bareng. Wayang nut jaman kelakone. Wayang nut jaman kelakone. Ora kudu ngene lho Pak Kemis simbah ngene iki jaman simbah-simbah. Lah simbah-simbah mati lho wis ora enak. Napa simbah-simbah mesti mesti bener, ra dereng mesti. Nah, mula nut jaman kelakone situasi ini bagaimana? Ya to kahanane saiki awake dhewe melu mawon, melu garap. Contoh panengane arep ngritik panengane apa wayang padu. Oke. Iki kaya to Sena. Iki omong ganyi kaya ngono sapa-sapa mbok paido. Rumaksamu wis pinter dhewe apa piye? Pamane iki. Kuwi timbang bengok-bengok kaya ngono kuwi sing mbok tindake apa? Kowe wis nyambut gawe apa? Kuwi pinter njero langit, pinter omong tok ora ngrampungi masalahe. Mari butek-buteki banyu bening. Nah, iki salah satu apa ya? Ora wis kritikan, kritik sosial, ora ngarani sapa-sapa, ora ngarani sapa-sapa. Ning kritike kritik sosial. Angger ngoten tenan, wong nonton mesti keplok. Soale napa? Jamane lagi ngono. Jamane lagi pinter-pinteran ngomong to kene nyalahke kono, kono nyalahke kono. Apa rampung perkarane ngoten iki.
Wong dadekane demi rakyat, rakyat sing endi? Gitu. Itu karo dalang iki gambreng nganggo cangkem-cangkeme dhewe, nganggo tangan-tangane dhewe, sikil jejek-jejek sikile dhewe, ora nganggo sikile wong liya nek. Apa iso korupsi? Korupsi pemerintah mung karo yoga karo Presiden. Gitu. Didite dhewe ora dite pemerintah. Niku gegaran pun ngeneki wong. Monggo mangke para kadang-kadang nek kersa rawuh nyang Karangpandan kula siap. Monggo. Awan apa bengi apa sewengi muput. Biyen iki terus bareng kali Joko Edan niku enten omah kula mriki. Latihan sabet sidine latihan suluk utawa wacana. Nganti biyen terus niku kali Joko Edan pun kula. Wis terus kuwi nang mayakane daerah Ngayogja Itan Won. Iki pokoke pantai selatan iki bagi hamu, nek Pantura iki bagane Joko Edan. Wis saestu. Ya wedene entus mboten lono sugeng nggih pun. Pancen nggih namung semanten kodratipun. Yang tasih niki Joko Edan. Mbok wis waras apa malah saya nemen aku ora ngerti. Nek ben bar ketemu kali kula batulan mriki. Nggih bar kula uneni, bar kula uring-uring enten mriki. Amargi saged kula nggih namung kantun ngomong-ngomong, ya tutur-tutur nek do digugu, ojo nang gugu ya monggo terserah. Nek kan saged kula aturke kalih panjenengan sedaya langkung-langkung dumateng keluarganipun anak kula Suwargi sing nugroho sa Mbak Yuyekti lan anak kula Agnes. Wis sing ikhlas pun. Iki sing pun kepenak nggone. Najan pripun mawon pitung dinanan akeh kok kadang-kadang sing padha rawuh. Dika sena mesem. Batine mesem seneng. Mila sampeyan ngantos napa nggih. Nggih jenenge wong-wong jenenge kelangan nggih getun umunan tening sampeyan ngantos kelajeng-lajeng dipun pupus dhateng papesthenipun Gusti namung semanten. Anak kula Ki Sena Nugroho. Bisa malih sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten saged kula nggih namung ngaten niki bab perkawis saking kula napa nggih lurusaken bab tembung napa tunggal niku wau. Mbok menawi Cak Nun gadhahi pepanggih sanes langkung sae. Lan kula pitados mesti kersane tumbal niku mboten tumbal arti sebenarnya kaya wong Jawa dienggo tumbal pesugihan pelancan mboten sanes niku. Cak Nun gadah napa gadah pepanggih piyambak. Kula nggih gadhahi pemanggih piyambak. Dan pemanggih kula benten mboten napa-napa. Nek tujuanipun sami. Paton saged ngrukunaken pasdhewean beningaken banyu tek. Manten atur kula. Nuwun mangke pinanggih malih. Matur nuwun teman-teman, itu tadi penjelasan dari Ki Mantep Sudarsono tentang kata tumbal. Itu tadi mungkin Cak Nun juga mempunyai pendapat yang lain. Dan ini tadi penjelasan dari Ki Mantep. Jadi jangan mempunyai pemikiran yang aneh-aneh. Yang penting kita tetap positif, tetap dukung wayang siapapun dalangnya agar tetap lestari wayang kita. Matur nuwun.